kerso madangi dalan. Tumunga-munga baneng sapu caeng uger martabak larang tenan. Nasarateng serya megalan gunung-gunung. Kerang-kerang ngarko korok. Yo jo ngapusi, nggih to Den. Iya, kakang semua. Nggih. Mati dening aku. Tak cobani Raden Janaka. Raden Janaka, aku ora bakal merjaya kelawan wong kang wis ora duwe kekuatan. Kowe tak luwari Raden Janaka, aja melu-melu perkara iki cah bagus. Oh, panas maning jajalat ebel iki aku kok ngedep kaca iki piye? Aku ngedep kaca gedhe-gedhe banget piye? Kok ana wong padha karo aku? Aja bengok-bengok mripeni wong turu Baladewa. Oh edian. Iki suarane ora panglih iki. Iki suarane Bagong iki. Aja ngawur. Iki Prabu Baladewa. Wah setan ora. Iki Bagong iki. Prabu Baladewa. Kowe sik ngembar ku nggowo apa nggo genter to banget. Baladewa rupek mlinjo wae, mlinjo cengelmu kuwi. Iki Kiai Nenggala, iki pamunane satu sekti, tamake gunung jugluk segara asat. Iki Kiai Bendho ayo. Iki nyilen oleh bakul tekan. Kaya apa aku sing tekaning wah mati tenan.